Martakake Injil ana kahanan apa wae. Panglimbang 5 menit dina Setu Wage tanggal 6 Juni taun 2026 kapethik saka serat Rasul Paulus kapindho marang Santo Timotius bab 4 ayat 1 tekan ayat 8. Asring aku antuk pitakonan utawa luwih trepe pangudharasa bab pengalaman urip ora nyenengake marga tumindak becik. Kakandhakake nadyan wis nyambut gawe kanthi becik isih dicelathu lan dipaido. Mangkel rasane. Ana uga kang mratelakake menawa marga panggaweane sajak kaanggep becik njur dibleki panggawean sak pirang-piran nganti rasane ra bisa ambegan. Nanggapi kabeh mau, aku mung kandha mengkene. Tumindak becik dicelathu, tumindak ala dicelathu, luwih becik tumindak becik. Nadyan kepenak saiki, tumindak ala ya bakal ngunduh pakarti ora kepenak tembi. Sewalike tumindak becik saiki pancen ora kepenak nanging tembe mesti kepenak. Yo milih tumindak becik. Pamrayogaku marang para seduluring cecala mau rumangsaku antuk paneguhane ana waosan kapisan dina iki. Ing waosan Santo Paulus meling mawanti-wanti marang Santo Timotius supaya martakake sabda dalem Gusti ing kahanan apa wae. Tansah siap siaga, mbuh becik, mbuh ora becik kahanane. Kandhakna kang luput saruwe lan pituturana kanthi sakabehing kasabaran lan piwulang. Mengkono piwelinge. Tegese jroning kahanan apa wae, warta kabecikan dalem Gusti kudu kawartakake. Mbuh apik tumanggape, mbuh ora apik tumanggape, warta kabecikan dalem kudu kawartakake. Karepe manungsa mono urip tansah kepenak, ora perlu nemu ridu, pepalang, aja ngangsi bentrik, apa meneh memungsuan. Wong wegah nyaruwe, caos peling, apa meneh bentrik karo wong liya, marga mung nuwuhake sesrawungan kang ora kepenak. Nanging sifat manungsa mono werna-werna, ana kang seneng nacat, ana kang seneng perintah, ana kang dedel, ana kang keminter, ana kang buruk lan sak pituruti. Sikap kang paling ala yaiku rikala wong gemang nampa piwulang sehat. Para pendherek dalam Gusti tinimbalan dandan-dandan kahanan manungsa mau migunakake warta kabecikan dalem alias migunakake Injil. Para tresna pelem kinasih kaya dene Santo Timotius, gelem ora gelem, saguh ora saguh, para pendherek dalem uga kudu kaadepake marang kanyatan urip bermasyarakat. Kita kautus martakake sabda dalem marang kabeh wong, ora bisa pilih-pilih amung sing apik-apik tok. Mula kudu siap siaga. Siap siaga tegese nyawisake tekad lan teguhing ati kanggo ngadepi kabeh mau kanthi sembodo selaras karo piwulang dalem Gusti. Ayo padha sinau marang Santo Timotius, Santo Paulus kepara marang Gusti Yesus piyambak kang tan gigrik ngadepi sakeh pepalang. Sangger bener ora ana alasan apa wae kanggo mundur. Gusti kang ngutus, panjenengane kang ngampi-ngampingi, menehi kekuatan lan solusi marang sakeh ruwet renteking ayahan. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam yang roh moso yang putra tuwin yang roh suci. Amin. Alamo sae kawula munjuk sembah nuwun awit paneguhan dalem kangge tansah tumindak sae lantaran pemutipun Santo Paulus dumateng Santo Timotius. Mugi liunana yang romo yang putra tuwin yang roh suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklame-lamenipun. Amin. Kunjung asma dalam yang romo so yang putra tuwin yang roh suci. Amin.